Aku ora tega tak suwun enggal bali tak enteni bengawan gersamu Rino wengi aku eling lelakonku iki Nimas pepujan ning ati wit semono anggonku ngenteni Nimas lunga tak enteni ing pinggir samudra mula aku tansah nunggu aku ngerti sapa sejatimu ra beda lelakone si para Pandhawa rekasane isih muda bisa mukti menang Bratayuda Biasembadra Larasati Mustika Srikandi Narayana lan Permati Duh Nimasku kapan dika bali derek kagengaken swasana wonten dalemipun Mas Sutris juga minangkani pamundutanipun Mbak Rusmini ingkang sakmenika mapan lenggah wonten Hongkong. Selamat menyaksikan, Mbak. Rino wengi aku eling lelakonku iki Nimas pepujan ning ati wit semono anggonku ngenteni Nimas lunga tak enteni ing pinggir samudra mula aku tansah nunggu aku ngerti sapa sejatimu lelakone si para Pandhawa wakasane isih muda bisa bukti menang Bratayuda
ati mesti kau Sri Kandi Narayana lan bermati Yogi masku kapan dikobati Mbak Rosmini ingkang wonten Hongkong. Selamat menikmati nggih, Mbak. Cek. Krimis mong kelingan sliramu wong manis dateng bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati wanci ratri saya nglangut saya nglangut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes elo ning pipiku ayah iki pancen kasunyatan aku kowe anyambung tresno jroning dodo wis tak trimo senadyan lara tak simpen di puputing nyawa lila aku kudu lila sliramu dadi darape wong liya iki pancen kasunyatan aku kowe anyambung tresno larangan sak mestine yen to mung gawe lara luwe becik tak simpen sak jroning dodo wis tak trimo senadyan lara tak simpen di puputing nyawa lilaku kudu lila sliramu dadi darape wong liya monggo Pak Sugi tembangipun gantos panjenengan Pak Sugi saking Rayun. Pak Sen lagi sapalah belajar Pak. Ati iki ngemes tresno yen slirurun sliramu kaya rumangsa aja dumeh
saiki dadi sinden kondang nalika biyen nalika ning sor gedang Gedang raja iku kang dadi saksine yen sliramu bakal tresno sak lawase ning kandhamu kabeh ra ana benere bareng dadi wong sing kondang karo aku malah ngecek ngatemi ngagamu pancen ayu yo Mbak Wiles aja gawe tiku aku ngerti suaramu akeh sing nunggu sapa wonge ra kepencut esam lan guyumu eling ya Mbak Wilis mbok yo eling sampurmu sing abang dadi eling nalikane biyen urip kekurangan pengen tuku jaket abang tak rewangi turut kalangan Katuraken matur sebaik.